Pungilahing masidam saring bawana langgeng. Kakang Narada ingkang sampun kundur kanthi ngirit Werkudara kakang. Inggih Adi Guru, mugi ngentosaken kawuningan. Bilih enggen kula nimbalipun Werkudara sampun kula lampahi. Nalikanipun kula dumugi negari Ngamarta nedhengipun para Pandhu siwi nembe mirengaken wedharing kawula saking pun Werkudara nggih kawula sangkan parang. Usana sareng kula dawuhaken timbalan paduka atur wangsulanipun Werkudara sagasawan. Namung sedaya para Pandhawa sanesipun sami tumut mlengkang menika ngraka nyuwun pangapunten. Rikala kalenggahan menika paripaksa kula mbon saged nyuwanaken Werkudara piyambak Adi Guru. Inggih Kakang Narada dados menapa?